Sanghyang para tamu kakung saha putri ingkang tansah winantu bagya mulya. Lambang-lambang tata cara parigyan tumuli badhe kawitan. Nggih kapurawaken uran-uran tembang maca pangkur ketampen ketawang mijil wigaring tias laras pelok partipun 6. Muhung kinarya mahargya temanten ing rikalenggahan neki bagus sithik satu hantuk tiah ayu dela nuwun donga pamuji sagung pratamu mugi manggiya raharja ing purwa madya mung Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi karahayon katentreman tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan dalasan kula. Para pinisepuh, para ajeng sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur kiblating panembah ingkang kinabekten dalasan para tamu sinedhahar kakung saha putri ingkang tansah winantu bagya mulya. Amit pasang kaliman tapi mugi tinibih nohing hiloduni miang tulak sari. Dene kula Cumandaka sowan mangarsa angempil kamardikan panjenengan ingkang nembe wawan pangandikan. Kula piniji hanjejari minangka pangandaliwara parenga. Hambuka waraning suka nanging wicara dwaraning kandha. Sabro amal titesaken murih rancak titilaksana dicara parigyan wonten ing henjang mriku. Niki saderengipun sumangga tansah kula dherekaken manunggu puja wonten ing saning ingkang hamarga hamasesa. Ugi salawiring gati Purwa Madya Wasana sageta kasembatan lulus kalis ing Urupeda. Nggih pratapa keparingipun ingkang hamenggu gati
panjenenganipun Bapak Ibda Ki Bambang Setiawan sekalian garwa ingkang kepareng netepi taramaning asepuh Hamiwa Putra Marga Siwi Roro Ayu Dela Narulita Sarjana Pendidikan ingkang kepareng kajatu Bagus Sidi Kaji Pamungkas SPD MPD Piriki putra saking panjenenganipun Bapak Wiyono ingkang mijil saking Nagasari Boyolali keparna kula badhe ngaturaken menggara cening tata adicara ingkang sampun rinakit sori nantam dening para kadang kula wangsa nuriki lampahing tata cara parigyan tinarbuka miyosipun temanten putri saking Panti Busana tumuju wonten ing sasana kursi renengga sasanipun temanten putri kepareng lenggah wonten ing sasana kursi renengga daya-daya kepareng hangajarani rawuhipun temanten kakung sapangomjong ingkang kalajengaken menggah lampahing tata cara pasrah panampining temanten paripurna lampahing tata cara pasrah panampining temanten tumuli kalajengaken menggah panggihing temanten sekalian paripurna lampahing tata cara panggihing temanten mriki kadang besan tumuli marti wonten ing sasana parigyan ingkang mangki kalajengaken menggah lampahing tata cara pandonga saha sungkem pangabekten dene paripurna lampahing tata cara sungkem pangabekten mriki kalajengaken lenggah lampahing tata cara tedhak bata pangeston ingkang kapisan saha pasugatan beksan gamyong PKJT paripurna lampahing tata cara beksan gamyong tumuli kalajengaken menggah lampahing tata cara hatur pambagyaarja dene sak paripurnanipun lampahing tata cara hatur pambagyaarja tumuli kalajengaken tedhak poto pangeston ingkang kaping kalih ingkang mangke ugi badhe kasugata lelangan beksan bigalan dene pratandha minangka purnaning margana pilih temanten sekalian sampun kajekaraken saking Panti kursi renengga tumuju wonten sangat saking koripahan ingkang kepareng ngontapaken kunduripun sangganing para tamu mekaten menggah urut ronjang lampahing tata cara mugi kepareng sangya para tamu nelenggahan kandhi maradikaning penggalih ngantos purnaning margyan nuwun matur nuwun Sagyana para tamu kakung saputri ingkang tansah winantu bagya mulya sampun pikantuk cala pilih temanten putri sampun rampung hanggenya hangati sarya mulas wadana prawi saking menika kunjuk dhumateng ingkang kinurmatan Ibu Hajah Sri Lestari SPD saha Ibu Hajah Eti Latif Sirot saha para kadang-kadang kanca-kanca saking temanten mugi keparenga njengaraken temanten tumuju wonten ing sasana kursi renengga. Dewasa menika kunjuk dhumateng purwane kang wiriji mugi keparenga sawega ing gati siyaga ing diri. Murih ganjaripun lampahing tata cara. Dene asung kurmat lampahing tata cara kabiwadha pathetan pelog 5. Mangke kalajengaken ketawang mijil panglilih laras pelog padet 5.
Sri Narendra miyos saking puri busana keprepon Sri Narendra miyos saking puri busana keprepon kina rebek padaya warna nira kinarabek padaya warna nira binarung swaraning pratangga munyo hangrangin hambabar ketawang mijil panglilih laras pelok padet limi kaya gandha ngambar arum katiyuping samirana manda kawis tinggal jengkaring temantir putri mijil saking Panti busana Panti ateges papan busana ageman mijil saking panti busana ateges iya saking papan ageman nedya sumarak wonten ngarsaning pratamu manjing ing salebeting sasana paregyan panganten putri ngagem busana kang sarwana ngemba busananing Rames Warinata katon pating galep jar pating panturan lamun rinumpaka ing ukara yayah silih pran ngagem puspita rinoce kang okelira kasampiraken ing pamidhangan kanan lamun katiyuping samirana kongas gandani hangepeki sasana paregyan sinten ta ingkang hanganti Atmaja putri temanten nggih Ibu Hajarah Sri Lestari Spedi saha Ibu Hajah Etilatip Sirot alon-alon lumampah tumuju wonten ing sasana kursi rinengga kawis tara risang temanten putri sampung pareng lenggah hanggana raras wonten ing sasana kursi rinengga
lulus kali sing rupita temanten putri sampun kepareng negah angkara anas wonten ing sasana kursi dinenggo ringgih tanggaping sasemita panjenipun Bapak Handria Soekarno DJ Hamapak rawuhipun temanten kakung sapangomyo ingkang samanggi tumeli kalajengaken menggah lampahing tata cara pasrah panampining temanten asung hormat rawuhing temanten sapangomyo mugi tansah manggih kawilujengan samarga marga